Joko tingkir ngombe dawet, joti pikir marai mumet, ngepek jamur goni mbah waki, pantang mundur terus nyambut gawe, pantang mundur terus nyambut gawe. Seorang laki-laki harus pantang mundur nggo nyambut gawe. Iki rungokno tenanan iki sing saka Mas Percil, saka aku. Godong jamur, godong koro. Aku jujur kuwe ra percaya. Tuku dele ning Banyuwangi, aku megawe kanggo anak istri. Aku megawe kanggo anak istri. Ngono wong lanang iki megawe iki kudu kanggo anake, kanggo wedok, aja kanggo liyane. Lho, contone ceritane kemanten anyar, arep dayoe wis sendang buyar, manten loro mlebu ning kamar, pengin buka barang sing anyar, pengin buka barang sing anyar. Mas Bayu pancen ganteng, senengane panggonan sing peteng, Masya Allah, karo sing wedok atine grengseng, ya Allah, bareng didemok otote medenteng. Ana kudu jamu we Mas Bayu atine greget, delok sing wedok lambene digeget, Mas Bayu njaluk dipijet, weteng dipijet, unyile uget-uget. Niku mau namung pitutur luhur. Nggih mboten pitutur iku bosok-bosokan. Panjenengan niku sing penting lak ngomongi wis rampung, rampung. Wis rampung lak ngomongi. Malam tepat ki malam apa? Lah malam kurban. Wah luar biasa. Muga-muga Mbak Tesi karo Mas Bayu paringono dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Iso jodoh sak lami-laminyo, sehat lahir lan batin. Sing penting siji rukun. Lah cocok, cocok. Benjing kurban lho, Bos. Sesuk kuwi. Nggih no. Awakmu apa yo ngerti? Lah aku yo mbleh, Dat. Mbleh apa? Mudin. Weh, wedhus kepleh. Bosok. Awakmu berarti tahu dadi panitia kurban. Aku ki mbok sumpah ngene iki wis ditelponi cacah. Karo takmir masjid ditelpon. Piuh piuh piuh. Benjing sak menten Mas. Oh, oke. Paham no Dat rambles. Dadi tahu dadi ngonoan kuwi. Ben taun kok tahu dadi piye to? Carane piye jelas aku pengen ngerti carane. Maksud piye to? Wong kurban terus nyembelih terus ngedumne carane piye? Jajal. Ya sementing ngadel, Pak. Delok sapi apa delok wedhus sing piye? Sing dikurban niku lak sementing kuwi lho apa ki poel. Iki rungokno sapa sing poel mesti dadi kurban. Iki ora. Maksud iki wedhus to, utawa sapi lho goblok. Wedhus piye? Mun iki wedhus. Wedhus, pokoke wedhus dikapakne. Ya ditaleni terus mari taleni apa? Kawat. Bendrat loro kowe terus dicor ndase, paham? Maksudnya piye? Wedhus digowo, wedhus isuk to. Pokoke nang omahmu, terus wedhus digowo. Digowo ning ndi? Pom bensin kono diseni solar ben bongko ning kono. Lho kuwi trepel. Iki iki digowo sret. Paham gak? Ya, nang. Ya ning gen musala kene, ning omah ya ora apa-apa ning masjid. Iya. Paham gak? Mari sing digowo sapa? Mudin karo wedhus. Mudin karo wedhus iki padha. Padha, padha mbrangkang ngene, kuwi jane kucul kopi to. Tak gue tetap wapun dasmu. Aku lah pengen ngerti tocil. Aduh jaduk. Ki areke wong ki pengen ngerti piye carane penjelasannya gimana gitu loh. Kok gede aku. Digawa ning masjid. Digawa ning masjid ning musola mari ngono terus diturokne teh. Sing diturokne sapa? Mudin karo wedhus. Ngapa to Pak Mudin melu barang ki ya? Ya wedhus e kok diturokne dik ngene lho. Ngadep ning ndi? Heh? Ngadep ning ndi? Ndangak ngene lho munggah. Oh, ngana. Ah, mari ngono kowe ndhuwur terus duyui, paham gak kowe? Goblok. Diturokne. Diturokne das. Nanggo bantal. Bantal. Bantal apa? Debok. Lah debok dikapakne? Gawe wayangan Pak Sukemi. Paham gak? Dadi Pak Kemi ngono. Oh, satu dua. Sing apik. Gawe joglangan. Joglangan, dijoglangi. Sing genah. Joglangi gawe apa? Eh, gaya apa? Lho dikaya mlebune iki mau? Mlebune sapa? Semen cor-coran ku nggih tugu ning kono. Arep ngecor sapa? Pak Sukemi. Eh, oh,
Yo, ngecat tak digawe iki lho. Getah dai getah bismillahirrahmanirrahim. Dikapakne kuwi. Dikapakne arepe bismillahirrahmanirrahim kuwi. Ya dicekel ndase no. Ndase sapa? Iki. Masuk kemineh ngono. Betul. Ndase wedhus, ndase wedhus. Ndase wedhus. Kene nyekel lading. Nyekel lading tek terus dibacok. Sing dibacok sapa? Oh. Wedhus. Wedhus, wedhus, wedhus. Wedhus. Wedhus digatok. Seret. Langsung dikapakne joget. Wow. Masuk gue min joget. Eh. Wong kok ya dadi panitia kono kuwi. Dalam pripun? Ngene. Pripun? Aku rene ora ijen. Nggih. Pripun? Aja sembrono. Iki kawasane Pak Sukemi. Ah, sapa? Yo. Nggih. Oke. Weh, apal? Piye? Dijak nduduk mili. Paham gak gue? Iki ki sindane oke ora kok ngawae dhewe. Yo, sindene siji. Nah, coba. Coba. Sekedap. Lah nek lak tunggal-tunggal cangkem bosok iki. Heh. Sinden terbanyak Pak Sukemi. Iki mangke namung mboten namung kula lho, mangke Pak Nur, Nur kalian Ibu Sut niku suntik niku mau. Ibu Sutik. Iya wis. Niki aturan minggah mangke. Mangke. Dereng minggah niki kersane bocah-bocah. Niki sing mulai sing mriki napa mriko? Klub mriki napa mriko? Wis iki tak pasarane sama kabeh. Lho lah, lah di pasarane karo. Pasune apa ya kuat aku. Bojo kok sakjane mbiyen ora. Dadi pasarane. Niki sing niki riyen mawon nggih. Napa sing sinten? Ini Mbak Sulis, ini Mbak. Sekti Mbak Sulis. Samini. Temu pora karo Mbak Sulis. Tita pora neng gunung karo neng kono ngono podor. Sami mawon kula niku napa sing mboten kula iki mesti lagune kuwi. Wis iki loro iki. Iki sing sitok iki. So, oke. Ha, kene. Kene kene. Karo loro-loro-loro. Loro walah. Cikun tetet. Wong iki. Tetet. Wis tak pasrahke kuwi basa bedol tetet. Tetet. Tak tau apa. Ucah kalau rumah saya biaya anak. Lah. Kok ya kodok? Piye? Iki jane menungso apa kodok lho? Wong kok ora ngerti. Teko dedeke kowe kudu ngerti bocah iki daringane bocor apa ora. Lho iki wong kok mlaku rene dek, mlaku 2 jak, 3 jak ke sini ayo mlaku. 1, 2, 3, mlaku rene. 1. Lah, 2, lah tet. Wah, lah iki. Iki bocah iki nek PMK koyok sikile. Piye ya kok iso kaya ngono ya? Aku apa ya kleru nek PMK kita peyok sik. Sesel melono, rono Dik. Rono Nduk, rono. Lho. Masyaallah. Bos, Pak Sukemi iki kleru. Sinden semper dijak rene. Lho, sinden kaya ngene kok dijak rene. Sinden sing ayu-ayu oke lho, wajah boleh lah mlaku nek teklak-teklik. Lah ya ya ora ngono, masih semper pancen iki ya wis tak sugone sampeyan kok. Kono awakmu tekmu lho. Kono rene. Loh iya toh, loh sosok semper, sosok ngepir, ini jadi mau ngepir toh? Lah iya besok ngepir. Orang mesti. Boleh karena aku orang ngepir loh iya dat. Lah niki ditinggali. Loro kok sitok? Niki ditilok sitok sih apa deh. Iya. Lho turun ke regane piro kudu bani. Loh. Sampean ini kok terus ngomong ke rumah saku ngawur. Nun sewu Mbak Yu, paring asmo sinten namanya siapa? Kula Luki Kang Mas. Ngawus, kowe ra perso. Duwe bojo sing kaya ngene iki. Iki mertang. Upama nenek kak kompor kok kobong. Kebakaran. Bosok urip. Upama nek didadekne ibarate nek takmir wedok. Iya. Iki ngene speaker ning musala. Assalamualaikum. Tapi ora apa-apa, iki daringane ora bojo. Nanti ngeroh ini standarnya 50-50% bos. Nanti ini wong setia. Pit dalam saking pundi. Kula saking Wonotirto. Wonotirto, wono ki ngarani alas tirto iki banyu. Dadi mbetina ngecemek ning banyu bocah iki. Wis to. Apik ya. Apik mah percaya lah. Wes pokoke masuk angin tok bocah iki pokoke. Nuwun sewu Wonotirto nggih. Nuwun sewu Mbak Yu, tesek senggel nggih. Sampun gedebel. Sampun gedebel. Berarti wis duwe buntut. Kok iso buntut? Ya wis gedebel iki berarti wis duwe buntut sing ning ngarep kuwi lho bos bojone iki. Oh. Rumangsaku nuwun sewu Mbak Yu, remenan menika napa? Hobi napa pengen semerap kula? Kula. Nggih, bisnis. Bisnis. Nggih, semenjak corona niki kula bisnis lho Kang Mas. Contoh iya. Sing apik kabeh. Sing apik, apik kita. Nggih. Oh, dadi ora mung nyindir tok tapi di segi lain
dia masih berjalankan bisnis. Bisnisnya apa, bisnis apa dulu? Dodolan, Mas. Bocah kok pintere koyo ngene bakulan. Jenenge wong wedok sing bantu wong lanang. Wonten dalem niku kula bisnis dodolan mas-masan lho, Mas. Cocok. Iki lha pomane ning anu yo sedake berkala ndak. Iya. Iya ya ludoyo bareng kok. Kuwi Mas piye? Yo masku iki mas-masanku tak dol teplok corona rene tanggal 8 lho, Mas. Wis tekor pokoke. Tulung ana, tulung ana. Iku dadi juragan. Lah wis sambane ditulungi Mas Percil mosok dodol Mas kok mas-masane dintek. Ngene lho, Nduk. Lah sesuk. Lah apene bakulan mas-masan ora usah ado-ado. Awakmu ning nggon lampu merah Ludoyo, kuwi cukup nggawa timbo ijo. Mari ngono kuwi meneng tek nek kawelasane Mas. Boleh kuwi ngemis. Insyaallah. Isin kuwi. Wara-wara nanti kok iso. Iki nembang bos. Nembang. Hati-hati nembang. Yo monggo. Laos panglipur kaya apa. Nembang menika jenengan niki napa nika kula manut. Nggih, napa? Napa? Niki no, lak niki niku berarti gamelan napa mriko campur mriki. Nggih. Kula manut jenengan. Umpamane ndolak umpamane lagu sing dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu. Ayo. Lah aku lho kelaru aku. Dino minggu. Sampeyan lho. Oke. Dino minggu sing tak tunggu. Terus nanduk sing penak nduk. Kowe ngajak ning tawang mangu. Iki lho kan duwe bojo kaya ngene iki lho, nembang apik bare bojomu ngowos tok. Apa nek takon nyanyi ngomong kemrongosen tet kuwi tet. Sepurane lho, Cil. Nek permasalahan bojoku merongos. Sepurane sing ngaten. Dimaklumi Mas Kuntat ya ora apa-apa. Niku sanes merongos lho Pak Sugemi. Gingsul. Gingsul Mas. Gingsul tapi ya swidak, Nduk. Dadi ngene cepat-cepat ngene lho. Oh, sak cangkem. Nggih, sak cangkem. Kuwi ya, Nduk ya, tembange kuwi ya, Nduk. Apal ora ada. Sama apa? Dino minggu sing tak tunggu. Sik. Kowe ngajak aku. Pinter bocah. Ayo monggo, lagu ini gue ya, nembangin ini gue. Ayo. Ada yang joget ya. Ayo. Jan-jani kowe ning ngendi gelagatku sajanyo piani hatiku su jantung kami kencan karo wong wadon liyo. Mbah nuwun, Nduk. Makasih Mbak Luki. Kembali. Kene mikir, Nduk, kene. Mikir tak. Aja mbok gawa. Benerne ben ra mulek to mriku. Alhamdulillah sampun diaturaken tembang setunggal menika, Mak Sange. Matur suwun, Mas Bertil. Menika wonten nawala. Oh, nggih, nggih. Nggih, saking grup Arkipas. Saking Kuli Plapon, Cak Kimpleng. Nggih. Nyuwun gending caping gunung jenggleng. Nggih, wala aman niku mangke. Apal nggih. Nggih, mangke dijenggleng dalu punika. Nah, nggih. Monggo niki dipun layani sak niki napa mangke? Pripun? Dipun layani sak niki napa mangke, monggo. Sak niki mboten napa-napa. Nggih. Sak derengipun caping gunung jenggleng menika bilih wonten tamu. Wonten tamu. Oh, menika wonten sinden. Oh, sinden, presidene ta. Boyo menika. Oh. Niko panjumunanipun Bapak Nur tuan rumah. Bintang. Lah iso klambine padha karo dalang ketok sari mbit. Oh. Saja iki wis semayanan nggih Mas Bertil ya karo. Mriki Mbak Yu. Lampahe kados ula sapa. Niki derengane bocor lah niki ketinggal. Nduk. Wilujeng dalu Mak Cangik Bu Limbu. Wilujeng dalu. Aduh, senyume. Aku iya sinden gawan asline dalang. Wah. Mulane liyane ra nek sing seragam aku seragam dhewe. Aku kan sinden gawan kota. Iya. Kowe berarti lak wis bar dilebokne kota.
Ya maksudnya ini... Oh gak pandang. Sinden sehari-hari. Sehari-hari, ya. Jeng dalu. Ini jeng dalu. Ini maksudnya jenisnya sehati. Enggak. Satu warna. Wah, lah. Lah aku disini lah iya anu toh. Sadurungnya mbok sulis ini anu. Enak ya aku lah iya gandeng karo Pak Dalangi. Iya berarti gue gandeng karo Pak Sukemi ini. Iya anu Mas Sukemi kan aku gandeng karo Mas Sukemi ini 5 tahun mas. Dua anak siji ranen dase. Kurang aja. Dase cilik nyenil. Iya. Berarti apal lah wilayah kene. Apal no mas. Ini wilayah di. Kene ki wilayah. Gone tambak. Iso gone tambak. Perasaanmu neng Tuban ngono iki. Maksude niki ngidul terus. Oh iya bener kono ana pertambakan. Kene iki Mbak Kong wis tak omongi. Yo ngidul meneh Tambak Rejo bener. Awakmu nek arepe munggahke tekono, awakmu sebagai bintang tamu iki desa Plandirejo. Aku iki apal lho Mas, kulino ning kene. Omongno no kenalno lak. Kenalno sih. Pokoke dalange wis kenal. Kenal awakmu kenal. Iki masyarakat kene rong kenal. Sapa to sing sinden klambi Bang? Bang, sing ayune kimplah-kimplah kaya duduk gule. Weh. Enek sing rasani. Piye? Gule kirik. Gule kirik. Gule wedhus. Aja bae. Iki lho sehati yo kene sehati. Warga masyarakat Plandirejo kusipun Kecamatan Bakung nami kula Litiana Nur Sujandi. Wah. Berarti enek-enek karo sing diomong. Enek hubungan karo keluarga. Cek keluarga. Oh, ya karo Pak Nu. Nek pancen awakmu ki enek hubungane karo keluarga ndungakne. Ndungakne apa? Ya mantene. Ya kudu iso ngekeki apa karo Pak Nur. Ya mau dicontohne to karo Mas Kuntet, Pambah Biorarjo karo teman-teman. Sebagai saudara ya ngekeki apa? Ngono. Ngekeki apa? Mungkin ini dipangan rene wong ngekeki. Masalah ngene. Ngene lho. Maksude kowe iki ditekakne kene to, Mbak. Ya iki junjungan lah Pak Nur. Pentas wayang iki junjungan. Apa kuat? Lho sakmene pambane kok dijunjung. Maksude dijunjung sebagai tradisi Jawa ben ora dicekel karo negara liya. Aduh arek iki. Maksude kowe ngene lho, kowe kan teko kene to. Iya, aku teko kene. Sangonono, apa ning nonton. Bar ninggal kok kene iki sangonono. Aku apa gablek dhuwit. Piye to kowe? Kene mangan bendina ra nek kok nyangoni lho. Tutur. Aku apa modin. Kok kon nuturi wong. Wis karepmu lah ape nyapo lah karepmu. Ayo ape nyapo kowe? Nembang. Iya no. Lah kene diundang rene iki nggo apa lho? Nek ora menghibur masyarakat ning kene. Masalah. Aja ngono. Aja ngono arek ya. Nduk. Ya kan rodok maju. Arek iki kudu dikudang, rodok maju. Ya ngono lho, kaya Mas Kuntet iki piantune halus. Ora kok kaya awakmu kasar ngono iki. Maju nduk, maju. Nah. Terus ben sampe njlungup. Oh. Sabar. Nyun sewu nggih Mak Jangi. Ya monggo. Badhe paling libur dumateng masyarakat. Ya, senyum sih. Assalamualaikum Jurung. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak tunyu. Iya. Jadi kancane kon sabar. Assalamualaikum sih. Sing jawab kono. Ngono lho, Lit. Iya, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakuh. Merdeka. Allah. Aduh. Nembang Mbak Yu. Dilongkas Agustus. Ayo. Nembang apa Mbak Yu? Ya sampean njaluk apa? Lah aku iki presiden profesional lho. Lah nek karo mbak-mbake presiden ora enak papane. Iya. Mbak Sulis, Mbak Lulis presiden kan dinti lho. Sulis sih petok aku ndingkluk. Luki. Alah aja meneh Luki. Luki anggar petok aku wedi, Mas. Lah kok iso koyo ngono, Pak? Aku dhisik gendeng to, Mas. Iya. Wedi. Ora perkara aku ki. Rodang yo. Enak ya, enak. Nembang apa, Mbak Yu? Klasik, Mas, nggih. Klasik mawon. Oh, klasik. Jineman. Karawitan apa niki? Jineman apa macopat klasik? Kula. Nggih. Lho kula sae kadang sing saged lho kula klasik omongno. Gambir sawit saged. Woi lah. Onang-onang. Weh. Elo-elo kali bleber. Kukur bawu. Heh. Kuwi gendeng petalon cucur. Apa Mas? Batuk. Cucur bawu ki nek cucur bawu dudu kukur. Oh dudu kukur to Mas? Cucur. Walah kleru catetanku nek. Aku tak tulis kukur ya. Mas. Cucur ngonoan kuwi mau. Iya Mas. Nembang apa? Nyuwun D
ting-tingane Mas. Slindro apa pelok? Pelok slindro. Apa kan? Slindro slindro tok pelok-pelok. Aja kuwi arek iki disapa. Susu tak tonyo kok bocah iki. Sabar sing sabar. Iya Mas. Sajake iso tenan kok. Ya ngono lah, awakmu ngerteni. Sing sabar ya, Nduk. Wong iki kudu sabar lan nrimo. Apa-apa ki nek sabar kuwi kasihaning pangeran ya. Dimen iki mbok cekel tok wis cenut-cenut. Aku wong wedok iki gampang merangsang. Nembang apa Mbak Yu Slendro? Nggih. Slendro Mas coba nyuwun. Napa anu Mbak Sulis? Karawitane napa niki? Agung Budaya, nggih. Agung Budaya. Plate Mas Agung Budaya. Nyuwun anu niku Mas nggih. Iringane. Belum ngomong, ini karena tak keplek nih Mbak Susi. Percet kumputi sio-sio. Arek ini sio-sio. Rada ngomong, kacanya kini ya bingung. Sio-sio, laknya lah lagi petuk pisan nih lah ya ben komunikasi. Iya. Jajal senyum, cek senyum. Ketoprak lo, sengapi. Jajal meripatnya sing sisik. Sing kiwa dibuatin gimana? Sing kiwa buatin ngiri. Nah, sing nengen buatin tengen. Tak kira Mas Abu. Yo salah si jai. Nyuwun anu sampah. Jambut sampah. Klasik. Klasik. Apa kena disindeni, Pak? Kenek, Mas. Simbol lah karepmu aku. Wis pokoke klasik ngono ya. Ya manut ae lah. Lagi lah ya kayak lagi milih pisan iki to, Mas. Aku budaya. Iya. Ngene-ngene tok nek omong sesuk isuk telonen nih. Sampah, sampah. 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 Apa, apa, apa? Plak, apa, plak, plak, nying, gue tau. Tak tundang. Oh, kok gak ada kesaran. Ngeladeni sinden profesional. Gang saran, gang saran. Dah, yang ngomong, ngomong. Gue bener ngerti. Ngomongin sampah, apa sih keleru. Siapa? Iki apa yang kena? Iki apa ragen perang lagi? Ya kena, aku biasa. Oh, iso, iso. Biasa gitu ya? Iya. Klasik kok. Nah, terus sing banter ora apa-apa.